Lompat tuh burung. Bunga neneng rene. Mercy kan ngecas. Mercy. Iya, terus. Dawungnya ora sate tanduri pare iki tanduri ngene iki ae. Apik abene. Endi kode dhewe. Iya. Ora ndek gampang. Ora Wahyane mangsa kala dumawaing kodrat saka panguwasaning dat kang amur wengdat ana titaing jawata kang sipat jalu lan wanita nenggih Bagus Doni Prasetyo Roro Anindya Sofiani sedyaning kayun deni rana tepi ilo jaring para kina ingkang jinempono ing maruta cinandingan pariksa sondodok gapuraning bebrayan wikan ambyur lelumban madyaning bebrayan agung tempuking pandulu catur netra mbabaraos saking ginaib jroning sanubariku melawe astane temanten kakung putri sarya bebalangan gantal ya suruh roning sedah linting tinangsulan wewenang mawarna seta minilih kang matemura sesa juga priya sawiji putri manunggal cipta rasa karsane pinesti dadi jatuh kramane tanggaping sasmita sang juru semboga giya balang puja brata mantram sakti mring ngarsaning Bathara Katong
Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun adus banyu gantal kembang staman bersilowo lungguh slemek watu kemloso ciduka canting kencana indra araning banyu indra kepala ilining banyu lat kliat kuliting banyu gendari suci ndase banyu aja sira nagih hukum ananira ananing sun tiba ndada dadi caya tiba ngrai dadi suci dateng temanten jaler lan estri nggih besan ora guang-guang banyu nanging guang sukerta lan dugal kewayane temanten sekalian nggih besan padang saka wetan dudu soroting srengenge sunar rembulan lan lintang alian nanging cahyane Kama Jaya Kama Ratih dewa dewaning asmara kang nedeng gendhong bokor kencana isi wahyuning bebrayan kang arsa matedhak marang jiwanggane temanten sekalian nggih besan suraan bata rubuh manengker gumuruh pandongane kang padha rawuh anyekseni panggih temanten kakung lan putri wiji dadi kinarya tandha lestarining tuwuh lan ora ana sarusikune temanten kakung putri mingkas popo citraka lan ranu padha sembada kang sinedya basuki kang kaesti jumbuh kang ginayuh gagah kang padha jinangkah langgenga denya mangun bebrayan agung lan putri kinarya pepuji denya mangun bebrayan agung aja nganti mundur darbiya tekad kang luhur anjangkah kang dhuwur mamrih bisa menangi urip ayem tentrem adil kelawan makmur ketawang denda gedhe siniget nuli ketampen ladrang mugi rahayu Jawa Tri Prakara kawastanan bobo timbang kacar kucur miwah dahar kembul Bapa Supriyanto lenggah tengah kaya timbangan sing ditimbang temanten sekalian apa to werdine bobo timbang bobot tegese abot timbang tegese padha anggone tresnani wong tuwa marang anak lan mantu aja nganti mban cindhe mban siladan wong tuwa kudu bisa ngadeg jejeg ana tengah bisa momong momor momot mursid lan murakapi mrih ayem tentreming keluarga putra temanten ing temiwurine bobot
timbang paripurna kalajengaken dwi wigatining perlu inggih Gunakaya. Guna kuwi apa dalang? Guna kuwi pinter. Kaya kuwi apa dalang? Kacar kucur wong liya dadi sedulur. Kacar kucur kacang kawak dele kawak beras kawak ketan kawak tolo kawak melanding kawak benguk kawak orok-orok kawak sing adoh dadi cedhak yen cedhak nemu kepenak yen mantene lanang wis krasa penak muga-muga mantene wedok enggal diwenehi anak nggih besan kacar kucure wong omah-omah. Muga-muga panguripaning putra temanten entuk rejeki barokah turah melawah. Cukup kanggo gawe omah, tuku mobil mewah. Besok rejaning jaman bisa munggah haji menyang tanah suci Mekah nggih besuan. Wis kaya besanan cara mbregung. Wangger sing nemokke buru kini nganti cora-coro kae. Dene werdine Gunakaya wong lanang lan wong wadon duwe tanggung jawab yen wis omah-omah. Wong lanang golek sandang pangan. Ajine wong lanang ku yen to bisa golek sandang pangan. Nek ora iso golek sandang pangan aji godhong garing. Dene wong wadon gemi setiti ngati-ati ngecakke ulu pawetuning si keprabi. Aja nganti wong wadon kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Wekasane mung bakal ambruk. Umpamane belanjane sing lanang sak yuta, 500 ditabung, 300 dienggo rukun, 200.000 cukup ra cukup nggo mangan sesasi. Dalange dibalang ungkal. Murah sandang, murah pangan tedhak pitu turun pitu pamuripaning putra temanten. Gunakaya paripurna nuli leladi dahar walimah. Tanggaping sasmita Ibu Duru Sembogo griya leladi dahar walimah dhateng putra temanten. Kang den dahar kang ngawujud sega gurih den paringi renggan maneka warna winastan sekul temanten. Seneng-senenge wong urip ora kaya dadi manten ning welinge wong tuwa ora aja seneng dadi manten cukup sepisan iki wae. Seneng-senenge wong urip ora kaya nalikane dadi manten lungguh jejer sesandingan nganggo dandan-dandanan tur dadi tontonan majang wae aleman dadak nganggo dulang-dulangan kuwi yen manten anyar manten lawas madang karepe ora karepe siji ning madang enek ngarepan siji ning mburi omah ora cocok lawu wit tuku ora kok aleman madang tunggal saajan ing kene tegese nunggal rasa. Wong lanang lan wong wadon kuwi yen wis duwe karep omah-omah, ana apa-apane kudu direngkuh wong loro. Abot enteng dirasake wong loro, bungah susah dirasake wong loro, pahit getir gurih legi adem panas wengi awan dirasake wong loro. Kekarone kudu belak kotang, bloko suta terus terang. Ora kena wong lanang lan wong wadon kuwi dandang diunekke kontul-kontul diunekke perenjak. Becik aluwung prasaja luwih prayoga. Purna denya dahar nuli leladi ngunjuk banyu bening. Banyu bening sumber pitu. Ing kene uga mengkupi wulan. Yen putra temantening dina sesuk ngadepi perkara saking perkara nganti kaya dene rembug brahke le omah-omah aja nganti nglincati janji kang kawetu nalika dina palakrama
nanging bisa den rampungi linambaran meneping rasa lan semeleng pikir kaya dene banyu bening sinembuh antuk pitulunganing pangeran pamrih bisa ujar luwar saka saking panandhang mangkono wis paripurna tumapaking tata cara grebongan bapa timbang kacar kutur miwah dahar walimah. Nuwun wonten ing asalipun Bapa Tukijan nglolos diwung ingkang dipunagem dening temanten kakung. Bejo kemayangan Mas Doni Prasetyo rabi marani banyu engko nek mbregung nglarang banyu ngangsu saka pendem saniki pun murah itu ya alhamdulillah layak kok Pak Warmo putih sak rambut menawi tlatah Wonogiri mboten kaprah tata cara mertui besan menika sembaganipun saking Kitha Semarang njumbuhaken kalian adat ingkang lumampah wonten ing tata cara kutha mantap saking sasana palenggan temanten kakung putri sigra sumungkem lan sumembah mringarsani Sudarma kakung putri. Mandap saking sasana palenggahan narsa sumembah mringarsane wong tuwa ya bapak ibu ya Sudarma ya Gusti Allah sing katon kang wajib sinembah kareping ati temanten kakung putri njaluk pangapura marang gedhening dosa lan kleputan jejere anak marang wong tuwa kang sartane temanten kakung putri njaluk donga pangestu saka wong tuwa sakloron nggone ngancik ing alam bebrayan agung muga cinaketna ing bagya mulya mandelong rasane Bapak Supriyanto lan Ibu Winarsi nampa sembahyana ana 1000 kala kang datan kuwawa kawedaring lisan mung tetesing eluh kang dadi suliing rasa yen to gedhe pangapurane wong tuwa lan gedhe pangestune wong tuwa marang anak pomo den elinga putra temanten sakloron yen to jeneng sira sakloron wis kelakon bisa urip mukti Nyakrawati mbau dendha sugih bondo raja brana sasat bisa ngemperi jagat kang ora kena sira lali ora ana liya mung kejaba wong tuamu kang wani ngurbanake jiwa raga wong tuwa kang wani rekoso wong tuwa kang wani ngempet lara mung kepengin nyawang mulyane anak putra temanten iya lantaran pangestu saka wong tuamu sakloron kuwi yen to ing dina sesuk sira putra temanten menangi dalan kang kahanane peteng dedet lelimengan pangestune wong tuamu bakal dadi obor 1000 kang paring pepat
dan mrih rahayuning laku. Yen sira menangi dalan rupek lan lunyu, panestune wong tuamu bakal dadi teken kang nuwakadekmu supaya tetep jejeg lan sentosa ngadepi saking prahara lan cobaning kawasa. Sing ati-ati nggonmu lumaku putra temanten, muga langgengna nggonmu mangun bebrayan. Kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawitane lupa pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelakon tan kena tinumbas harta janang kula kowe aja lali marang aku iki wong manis nalikane nandang susah sapa sing ngancani biyen mula aku tetep tresno lan tetep satya wong manis turun ate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki mesti masuk kowe janji lunga susah padha dilakoni lajengaken brayat saking Sumber Agung miyasepining swasana supa sareng lan campur sari Bima laras sasana Pandaya Wara kula semanggahaken. Kon dangdutan iki. Ora apa-apa, Iya. Mas. Mbok rok-rokan ora Waduh. apa-apa. Iya. Wis